ora usah ditangisi muga-muga aku enggal bali sak tenane ra mentala nyawang anak cilik tinggal lupa nanging aku kudu piye dadi cerita urip mung kaya ngene wes lilakno aku lunga kerja ing luar negeri wes lilakno lunga kurang usah ditangisi nyanyuwun marang Gusti lungaku mulih saka rezeki urip sarwa kecukupan ayam tentrem anggone bebrayan
kangen kapindo tondo katresnanku iki tak kirimne mung kanggo sliramu sampeyan kangen kapindo wujud rasa kangen katan bisa lali ana angen mangen angel angkut ngelamun kang tanpa tapi ngelamun ikete marang wong kang tak tresnani suwe pepisahan muga enggal ketemu nadyan ana tembang tak tulis pondok kangen kowe